Wis anggere ngene iki karep nempas terus sensasi ping telu ngene iki kok mayang semeng iki rasane meng aja. Cenggo kulinoe. Telung jam ngene iki alhamdulillah matur sembah nuwun. Bengi iki. Ya, nganake spel virtual. Neng ora liya ya. Ning iki mapan ana ing eh iki udu daleme Paklik kula panjenenganipun inggih menika Om Tatok Pangsadewa tepatipun wonten ing sekretariat Mas Dagal tepatipun malih wonten klinik Paku Sadewa. Ha menika wah astu luar biasa panjenenganipun Paklik ta to Pak Kusadewa menika luar biasa. Kok oh, anggere pun sampun uh, berbincang soal terapi. Aku puntur kuwi wis. Ah, oh, oh sing lara ora mari nek eh, ajeng terapi, nah, iya. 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 Moga. Moga. terapi. Ayo sing dungkri seng krisen kuwi slamah poso. Wes, alhamdulillah. Aku puntur menika menapa? Aku puntur menika awakipun dipun aliri listrik rumien. Sepisan listrik menika pun kagem uh, melunakkan pembuluh darah. Ingkang angka kalih dipun tujus jarum. Ha nah, menika uh, untuk suhu tubuh menormalisirkan suhu tubuh ha menika. Mereka mungkin buatan gampang kena masuk angin, buatan gampang ngungkriseng-ngungkriseng, buatan gampang kena pilek, lan sapi turuti pun. Okay. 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 Tapi, <tipun> apa jenenge terapi kados mekatan mereka, uh, besar kemungkinan buatan sakit menutup resiko penyakit terdun. Gak <tipun> <tipun> senes merikih itu pun dari benda ini. Nggih. Okay. Lah ingkang cocok dipun terapi aku puntur menika nggih okay. penyaron kula ingkang nami Mas Juang menika. Nanging menika sanes kok bayan bab, apa badanipun ingkang dipun tusuk jarum menika nanging niki niku. Kareng. Hey. <tip> <tip> Poso-poso uliannya ora dhewe Ujau pancen yuk Ke, Kesenangan ini <laughs> Atur wiki jawang ngopo wengi yuk Eh maturnu wan kerdep Tos maakunyawang selendang Aku mau nyanyi miko Uratan nasi angin yang wayangan ngene kok. Ora terapi? ora. Aku ya bar trapi weh. Heeh. Mm. Kuwi josal urung, urung. Mengko bar iki nah, tak mm -mm. di demokne kuwi lho. Aku bungok-bungok trapi, sumpah. Seksine ana kuwi sing bonang terus sing kendang karo sing ngedram kuwi seksine aku. Tenan aku yakin terapi bungok-bungok. Ah iya. Lah mongko ning awak kuwi ya mingkeri kae. Ah iya. Heeh, sehat mm tenan. -mm. Ah Heeh, kanca-kanca yoga sing ngerasakno terapi iso mung disetra, iso mung eh iso uga ditusuk. Iya. Ha iya kuwi men suwe. Kowe iki sen ngamu ngawur nang lambene. Ha iya, okay, kowe iki anune dhewe-dhewe, butuhe dhewe-dhewe. Ha iya. Mm Heeh, -mm. kula nuwun, Tru. Mangga. Kosean <laughs> <laughs> jatro anuse iki tak atur apa wigatine oh iya yeah. bengi iki acarane terapi autu acarane ya iki spel virtual Ramadan 2023 eh ngono iya iya iki bengi iki open nampa saweran ya yeah. info saweran Ha insyaallah iki mengko nek sawerane ora kitang sithik ora ketang akeh tok ya ditung sithik tok akeh ditomukah Iki mengko insyaallah bakale disumbangke ana ing para-para sing mbutoke Ha iya ya iya Antarane kaya nuwun 1000 yatim piatu Heeh Kowe iki komplit lho, Bang Kowe yatim piatu <laughs> ngawur ora. Ya karo kaum kaum duafa. Heeh, ya wis <laughs> pokoke <laughs> sing <laughs> membutuken nyebrak aku rung kok baleke wis arep daluk wae. Ora dieleng-eling wae, lara ati aku padha, Tru. Wis ora apa-apa. Iya. Mengiki mapan ana ing ana sekretariat. Mas Daka Lover. Seker, sekretariat nah, Mas Daka Lover ana ing daleme Om Tatok Pakusadewa. Oh iya. Heeh. Ya mm -mm. kowe mau tra klinik Tatok Pakusadewa mriko menyediakan terapi akupuntur dan sebagainya. Ono akeh okay, kono-kono plakate. Iya. Yogoyogo sing arep mersake terapi monggo iso. Iya. Sing kakung wae putri aja. Oh iya. Ning nek insyaallah sing putri ana sing nangani dhewe, Tru. Oh iya. monggo isa sesambetan kalih kula nek putri. Gundule wow. ora. Ha <laughs> ya ngono ya ya. Wah ya jan pancen luar biasa. Orang ngono iki seplan. Seplan iki idene sapa to? Ha ya idene sing demung Aku sore-sore kok. Aki bare buka kaya, Hmm. Anu selamat malam anu Kang Heeh uh, napa no, aku yo ngono to nggih. Uh, Heeh. Uh. Ana napa? Iki mbok poso iki timbangane awake dhewe guru dedo nganggur mbok yo ayo nang anakke -anak kegiatan-kegiatan poso. Heeh, oh, mm -hmm. uh, aku yo ngusulke. Apa to kuwi kegiatane? Kegiatane yo yo ora kudu sembarang sing uh, menghasilkan pundi-pundi rupiah sing apa tujuane akhir mengko disumbangke neng sing membutuhkan. Ya. Yeah. kuwi. laku inisiatif wae wayangan iki. Lah sing jane aku nek ora dibubu-bupi karo sing ngeki aku sulan kuwi mau ya ora wayangan. Oh. Dadi kae nek cara gelem ngono, tanpa aku apa wayangan kowe ngono kae. Sopo? Eh sing ki, Ayo, Yo, benora, apa, apa? Sepaneng, iki Kang kuwi. Ya iya. Eh ya mbes. Ya bene ora apa ya Apa ben ora sepaneng mbayun. Iki. Bengeki ya gandeng ora ana bintang tamune iki aku arep ngegeke kanca-kanca Piyaga. Oh iya. Ndara-ndara Wijaga iki diteke. Oh iya. Ngaku mah ya saweran. Oh iya. Wah, iki ya. Andel dhewe ya. Dari Mas Kahfi Rembang TF 1 juta alhamdulillah. Iya. masuk ora iku nengku. Iya. ya ora. Ngongkong ya tingguh kepentingan bersama kok leh, mm -mm. disumbang ke. Ngongkong. Mm -mm. Nyewon lagu Pak Ya. Kuis yang pertama. Ya. Ngongkong kali dari Pak Suratno, Bekasi. 100.000 transfer. Wah oh iya. Mm -mm. Sinom pari jodoh kaya iya. Oh Wah saking Pak Wal Gita, Prambanan, nyewon lagu Dati Hati. Nyewon ngapun ton ini tanggal 15 ndelok wae iki mbengki iki gamelane slendro ta dadi mbengki iki uga klebu kepiyaan dalang slendro ya iki mbengki iki ana-ana wae iya monggo sgawan salam kenal dari penggemar ki Yusuf dari Bekasi ya nyuwun lagu perahu layar tanggal 15 Sugi iki kok do pelok pelok piye iya Bu, ate, buat teman-teman di PT Mas Bekasi. Iya, isa, isa. Heeh. Isa dislendrokno. Oh ya. Pak Sumanto asli Wonogiri, Pak Triana dari Mbak Manyumas, Mbanyumas. Iya. Heeh. Terus ana no, Kalima, asalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam budaya, lestari budayaku. Salam busana. <tuk> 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 Apa salam busana barang kok no. Iki tak embui dhewe iki ya. Mengko salam busana. Paane-ane oh, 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 oh. <laughs> bae. Dari Pak Maryana Cimanggis lagune Pring Kuning. Iya. Yeah. Transfer 200.000, oh ya. Heeh. Dari Adiproga Tanjung Priok 100.000 transfer, oh ya. Iya, yeah. terus iki tak buka. Eh. Iki ana nawolane ora kira-kira ya. Ora ono ya. Menika ugi wonten sumbangan saking Mazda Lovers Indonesia sebesar 2 juta rupiah. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem sederek-sederek Mazda Lovers Indonesia, mugi-mugi sedaya berkah. Ki juang tepuk tangan seru dhewe iki mesti. aja ku tanggal telu Juni iki arep payangan dheweke. Oh. Iya, dadi ora iso nderekke ingsun ngasto. Kuwi arep di bae. <laughs> <laughs> Dukun deluk dheweke, eh wis semen. Ngomong kari. Ngomong kari. Ngomong kari tak cempe. <laughs> Ayo. Heeh, uh, uh, wis yo dipinangkani mbok siji. Wah mm -mm, ya, heeh mm diwaca -mm. kabeh wae leh. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Mas Syahrul Sun, saking Mas Daga Lover, pusat kerikung. Ya, daleme. Ditul kwe, kwe, kwenye, mbah cep. Ya. Nyewon <gambar> tembang dati hati. Waduh, iki, waduh, iki. Melok menek. Ewangnya midio kwe, kwe. Ah, tanggal limolas ya Mas Sunar. Duit Mas Daga Lover meganjeng. Njenjeng, sukeng njenjeng. ibadah siam Ramadan. Salam budaya, lestari budayaku. Matur sembahan wun. Yono meneh masuk ini, uh, dari PH Saidi, Jalan Pates, KM 9 Yogyakarta minta lagu Podang Kuling kalian kembang rawe, semoga uh, selalu, amin. Sudi tasku mau, ini mau Yono meneh yeah. kok, iya. Di Waco, Sisangkabah, yeah. iya. Lu kok hilang? Oh, no yeah. ada ini, iya. Osek tau buka isek, giliran orang iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masda, dari hamba Allah minta lagu Dadi Yati yang nyekar Mbak Mega menang. Lazeng sambel kemangi yang nyekar Mbak Anggi, ya. Buat sedekah anak yatim dan pakir miskin, Matur Sembahanuun, ya. Nek weke rap pakir miskin, neng, weke. ngawur eh ora. Eh apa iki? Saking Pak Roy Najam Malang transfer 200. Apa lagu sing dikersakken? beten, mboten kersaken. Alhamdulillah menika sumbangan kagem lari yatim. Iya. Iya. Ana pepeling, ya. iki nuansa e kok nuansa. gandeng iki ana ing sasi Ramadan ora ana kena sing misuh. Aku wis ngerancang gamelan iki tak ranjau. Yakin kon ana sing muni kleru ngono. Langsung mak lier. Ha iya, dalange ya ngono. Iya. Engko muni na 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 na. Hasri lier. Asritinono ha gyo, Ayo, ranjau. iki ha iki yo kleru. Iya. Ha iya ranjawe mau lho. Ranjal iki ranjane bukan sing menghancurkan ora. Lah apa? Iki sing apa ya, Marai <laughs> marai raine gosong yakin iki engko gosong. Iya. Heeh. Pepeling. Iya. Iki diminangkani Kur ya, Tru. iya. Kebetulan aku yo nggawa jaipong. Oh iya aku. Heeh. Alhamdulillah kanca-kanca seneng padha nyung kuyung kabeh iki, Iya. Ha mm -mm, no. yeah. <laughs> ya sing kok berkah ana ing sasi Ramadan iki kok Le. Heeh, yakin ta wis. Iya. Ki ya go semene iki kabeh ngadep dalang kabeh. Ya, kejaba bonange penerus ka rada sengit karo aku tenan Wah, sing bowo. Eh sengit karo aku sing bonang penerus iki. Ya pedange mau nggih. Ha ya wae ngono lah. Iya. Nah, uh. oh sing kagungan dalem badhe bawa ya, iya rasaken bawa iya